Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Segera katur titik sumilir kemarin arso kini rebakan pinatur sekalian sateribur tinahante kaki rebakan kantos busono wonten sowanipun sang cucuk laku sang cucuk laku yang sampun sama Pecanipun Mas Bagus Sahroni kalian pun karo Rayu Elfitri Rindiani
batin sekali. Musiknya mas bro, tak kocok, nah Radina, musiknya wis rampung, kaitan, awas loh bu, saya gawe dompet awas, ini copet nih bu, dompetnya modelnya ngono kuwi, ayo sementuk kono terus, ngacok wong ini bu, nggak jalan. Jelong. Kemana payo? Sapu gua dabu. Armedi. Atro. Ganteng ya. Awas pak. Bagaimana diambung gue red yes gitu. Ada mikir, ini anaknya. Orang nak wireless, ya, ini gini baik. Ini kalau konsol dulu. Ini nyapu keluarganya kok piye kok foto keluarga. Ya aku gedane kok. Dari lah kok malah doprok. Ampun. Bicak merah itu. Terang rombongannya sapa Adel ya? Adel yang mana? Kilo, rombongannya Adel ini gaul-gaul mas. Kok iso? Tenang, cik. Rene. Maaf. Kok kayak udah wayang ay. Lah kok malah lugu nih gojot. Oh, dia kayak gak diduso ya. Nah, Del ki rombonganmu kabeh Del. Kelas berapa? Semua kelas 3? Sing kelas tuwek dhewe apa? Jaya. Rene. Podo cilik ya kalah-kalah. Rene. Kowe ditunjuk karo anu, syuting di sana. Nah, ini maju kok dia begane meteng sing cilik iki. Kowe jalur aku apa dia? Tambal ban. Siapa iki jenenge? Jaya minta lagu. Karek penting penak. Ya tambal ban versi Sokta ya. Sokta bikin musik terbaru. Ya, terbaru. Nah ya, tenang aja keluarga dari Surabaya, jos mas, terutama si Kopinan. Siap. Ngurung kotakan nih kak maju tenan. Yuk, Sokta maju kabeh pimpinan
kelas pira le? Melu ora le? Kelas 6 gede dhewe ya berarti. Gede dhewe. Enak sing gede nah. Wis sing marah joget sapa? Gak pae. Oh, gak berarti aman. Tak kira ngunceng pae adus iki. Apa to, Lek? Ayo, ini bisa nek lanjut kan? Lanjut. Lanjut. Nah, ini ngarep. Nah, ya. Tunjukkan gayamu ben ketok ya. Nah, cincin dhuwur katok. Wah. Kayak bokseran. Nah, ya. Asik. Suka musik. Masih. Ora, kowe iki muni ho apa ho. Ora krungu kok kene biak. Budek pape kuping ngono. Kok enek wong nyenggak bareng kok jere wup iki lho. Sing budek itu kan layar lho. Ho. Ya, otek lagi. Sing banter yo. Jalur aku apa Pak? Ini lagu apa minta lagu? Cek, halo percobaan. Hei! Pakai Yuyuk ini celana ya. Ya yo. Kowe iki nek macane kuwi wis sing anggun kaya wedok lho. Ya apa? Lho. Ben ketok lho, seksi. Apa ini aku disayang karo Mas ya Mas? Potongan seksi. Ayo, Sobta, tipungnya dong, kok pindahin kono. Tipung. Ya. Fighting. Mana di goyang Mas? Ayo. Awas. Awas Ayo Mas, kucing. Ayo, tikung kuping. Aku lagi sunat gak salah yo toh. Kon gocek ora gelem. Sik ngene. Apa kan bojomu ora apa-apa Mas sekolah Mas. Lanang ya kok. Bojone iki ra. Bojone ibu. Ora. Nek kene Mas. Ndi? Oh, ning jero. Bojone Mas e ngaco.
Orang ini sing ngakui mas. Tujuh berarti. Aman ya? Aman. Tas. Mau kau buri sakit kok ngarep mas? Iya, ayo. Ayo. Ari, kowe nek ngono jak kaya wedhus banget. Sik usaha. Iya. Mau ki ado menawa lek jodoh wong kene lho. Ya alhamdulillah kok. Aku di madu juga enggak apa-apa. Berarti diracun Mas. Padahal racun. Jadi alhamdulillah hari ini kerja bareng Sopta Musik, Sopta Wedding, Sopta MUA. Pokoknya bareng-bareng satu Sopta ya mas? Nggih, campur sarine Sopta Musik, riase Sopta Wedding. Soteri ya Sopta. Kabeh ya. Luar biasa. Sopta Wedding Organizer. Ini dari mana Bu Pak? Dari sini saja. Dari sini. Yakin? Hah? Untuk merah teko kono ri. Masa ta? Gua sebut tekmu apa piye? Ya malah kok dadi tukang lor kabel lah. Loh. Tapi ya nih. Ini cacile mbok jiret ketegel. Bener ini noleh, bener ini betek kok. Mane kan kok main ado ki yo sani. Cak jiret kena gulune mbok jiret ketegel malah. Bose dhewe kuwi kok yo. Bose dhewe kok bose cilik kok, Mas. Iya, bose ra iso gede. Nek. Nah, ngono lah teko to, Mas. Aku pengen kenalan karo Mas. Yang mana? Yang ini apa yang ini? Masa? Ya aku pengen yang kamu, Mas. Nyapa malih? Bojomu, Mas. Warnanya ngalih. Oh, mesti ke laporan BOE, Mas. Laporan piye? Apa sih? Ora kayak iki gila. Ora biar laporan BOE. Wis aku ngene ya, Mas. Kan biare pundi, Mas? Kene ae. Kene ae. Asli sini. Yakin? Sik. Ini dari mana toh, Mas? Mas MC? Ribon. Keluarga dari mana? Mas gak jujur. Keluarga dari mana? Keluarga dari Surabaya. Cangkeme. Lah wong aku sih aku lho, Mas. Yo ning yo alon-alon. Aku ki ngeri wong bareng karo wong Surabaya. Nek wong bareng. Pokoknya wajah-wajah yang sering panen di pertanian. Contohnya jago, kacang. Ya. Nek wong Surabaya panen. Bojone Bang. Nyapa? Kowe nyapa kuwi Sing sebelah kene kowe gak trimo wong iki, Mas. Cek minggiro, timbang tak kancal kok minggiro. Nah, hati-hati lo. Yo enak iki. Alah wes. Mas. Aja gelem jak salaman. Ali-aline ilang lho. Istrinya hamil, Mas. Belum. Ya semoga tak doakan segera dapat momongan. Nah, cewek cowok yang penting bersyukur. Nah, penting ora Sanci. Nah, ana duwe bojo meter digebu lho. Amit-amit jaga bayi ngono. Parek miku ra teko, sijine tukang pawon sini. Heeh, Mas. Anu kok WA aku ya Mas nek ra dadi, Mas. Iya. Jangan. Tapi alhamdulillah hari ini anteng-anteng ya Mas ya. Oh iya. Yakin banget. Jebol tenan. Nah, ini Surabayanya mana? Rukutnya mana sayang? Mau melosi nang sini ya. Nek kudu nyekel mak ngono Mangsamu. Ayo. Bapak minta lagu apa? Minta. Masa? Ayo nek joget sik. Piye? Engko ae tenan lho ya. Janji lho ya. Oke. Bar joget iki pokoknya giliran keluarga dari Surabaya. Nggih, monggo.